ayo ger. Oh, Fuad. Anake Fuad. Oh, iki anake we iki. Oh, ayo nu. Ya. Prayitna sing hati-hati turangga benik. Wes. Ayo le. Iki anake sapa? Man iki anake Fuad. Bocah cilik-cilik pintere kok kaya mangkene. Geti anake sing muncul man. Sing neruske man ya iki sing neruske. Yo. Lah. Es. Iki lho atuan anakmu kaya ngene iki lho an. Lah. So. Ya iki slondonge Irma. Wih. Ayo Lek. Putune mbahmu soto. Yo. Au. Wah. Oh, yo. Op lah. Iyo. Op. Ayo lengger bu. Sekesek, jos. Sekesek, jos. Sekesek, jos. Hop. Op. Ayo mas, iki blondonge Mas Braman. Ayo, cah loro kita kembar rupanya kodok. Ya, ayo. Bocah cilik-cilik kaya mangkene kaprigelane man. Kriping budale prajurit bodho terus agak
lumetu nuju palagan swara cambukan nitir kaya antariksa patut budalek prajurit kuda terus anggap prang lumayan aja palagan suara cambuk angiter kaya antariksa pecah sama timan anggaran tata benawa budaleng prajurit kuda terus anggap prang lumayan aja palagan swara cambuk angiter kaya antariksa pacar sama timan anggaran rata benawa terus anggap prang lumayan aja palagan suara cambuk angiter kaya antariksa pacar sama timan anggaran rata benawa yo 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 Ora-orahan tengarane ajurit aku rugangsa tetakat ya putul kaya putul ora prendite ngeturangga esti rakatan ingkang saja lelayu sepit saja lelayu sepit nggih rawas oh yuk lo hop tiga penak kelanu berarti toto barisane turunggo benik cetok budaya hey yuk hey son hey goyang titik.
nalika ing Surabaya satenane ora bakal tak laleke ning ra bisa ati malah kaya ngene kenangan nalika ing Surabaya ra ngira tresnamu digawe lara aja dume saiki wis katon ayu beber pisan wis ra gelem karo aku lungguh sanding rasane ra bisa pisah budal bareng tumuju ing Surabaya wis ra eleng nalika urip sesusah bareng mulya aku njur ditinggal lunga kenangan saiki tinggal kenangan biyen seneng saiki dadi kelangan kelangan tresno sing tak tandurina lan wengi kari tukule aku ra bisa duweni kadang mati kadang off kenangan ora bakal iso ilang kenangan nalika ing Surabaya sak tenane ora bakal tak lalekne ning ra bisa ati malah kaya ngene kenangan nalika ing Surabaya ra ngira tresnamu mung gawe lara aja dume sliramu sing katon ayu beber pisan wis ra gelem eling aku lagu sandring rasane ra bisa pisah budal jalan tumuju ing Surabaya wis ra rasane urip sesusah bareng mulya aku terus ditinggal lunga kenangan saiki tinggal kenangan biyen seneng ra ngira
duweni Asik. Ah, iya. Ye. Ah, iya. Ye. Iya. Iya. Ye. Iya. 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 Ayo, Le. Oh. Joko yang ada lagi. Ada nih dikirim buat. Ayo noise no. Mas Bram. Oh, Yo. Hae, le. Yo. Hae, yo. Le. Hae. Ya. So. Ha. Ho.
ha asik la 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 jos o Kita balik aturan Wilujeng Dalu menika kagem paripun Mas Farid. Nggih matur nuwun kaluhur niki sampun dipun tampi kirimanipun wonten dalu punika. Hae. Oh iya, ho. Hae. You, off. Oh, asik. Monggo Mas Farid katurun pinara. Ayo. Yo. Iya. Caranane. Ayo sesuk sekolah lho, sesuk sekolah lho ya. Mbok cah cilik lek dadi ngono ki lek cah cilik-cilik. Ayo kowe balot ta kowe. Njaluk balot. Iya. Yo. Ais. Ayo Wisnu. Ais. Ayo lelenu, anu. Jaluk balon nih, jaluk balon. Anake sapa iki, anake sapa?
Bapake ngendang, bapake ngendang, bapake. Heeh, ya iki lho anake Mas Bramanto. Nah. Oh. Ci. Oh. Iya ana sing mangan kembang. Dile rasane le pahit. Kembang dipangan kok pahit. Oh, iya. Ayo. Bujang giting. Aku malah bingung kok dirusak ini. Rupane nek padha sing loro iki. Iya. Yo at. Iya, kesit nih. Sik pedes-pedes lombok. Iki nek wis ngombe kok durung Mas Dra. Iya. Ya wis jagongan. Ayo, gantian yo. Sing sitoke kaya kondom iki jelikane kondom. Jaluk sangu Pak Agus. Sangunya mana Bapak? Kok wis pinter ya. Sangu Bapak. Ya kuwi lho, jaluk sangu Pak Agus. Lagi lo kayak kondom iki. Kayak kondom. Iki cilikane kondom iki. Iki anak Irma apa iki? Anak Irma ya iki. Oh, anak Irma. Ais. Dia PR apa? Awas lo ya, ayo awas lo ya. Ya, piye ayo. Lah talah. Iya. Kemepeten lo, Ger. Wis, Le. Wis.
Ya ora ngono. Nyata karo Bramanta urung diwarai sing iki. Nek ku marai ke lho. Weh, piye to iki? Dan luar biasa banget. Oh. Iya. PR-mu apa PR-mu? Ya fan-fane ning kono lho. Iya, jas. Nah. Ayo. Weh. Oh. Oh. Hos. Iya. Ayo le. Genggal Jon Mami. Mami apa gelas saweran ning kene jero kae. Ayo. Nah. Iki rene wong nyawer le. Lah mau anjir-anjir kaya ngono yo rene wong nyawer. Aneng yo ora nyawer ning. Oh. Minggiro le. Kange arep salto. Yo. Yo lu. Bu. Lah. Wah ping piro le? Hop le, hop entek. Burintek. Lho. Nek ngomongi to. Kaya rene wong nyawer biangeten nih. Oh. Hey. Yo. Hey. Sek. Ayo, aku terno Bali Pak Dak. Akhirnya tak terke Bali ger. Awas, ya. Lah. Halo le, alhamdulillah. Terima kasih, Sako besok sekolah. Gila salto pengen 4 ya kira-kira le Bapak. Moga. Ya. Ayo tambahin, ditambahin, ayo. Minggiro ger, meredok minggiro, masih arep lebu. Telu eleno, siji, loro, telu. Nek, balen nih. Wes le. Besok sekolah nih ger. Jan apik banget. Siji, loro, telu, papat. Nek le mlebu 5. Wes baik 5. Luar biasa.